Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu salam karahayon katur konjuk dateng sangjering para pamirsa budaya sedayanipun. Kasugengan katentreman biwah kabagas warasan mugi kajiwa kasarira dhateng jagatika sama lumeber dhateng warga ageng Wahyu Cipta Budaya satemah tembe wingking saged mahanani rancak regenging adicara pagelaran seni ingkang dipun adani warga ageng Tesih Pagersari Tlaga Mulya. Nuwun saguhi pakurmatan konjuk dhateng sepuh bini sepuh ingkang saestu kebak ing pangrengkuh ingkang satuhu kira bekten. Konjuk katur pangemban-pangembating praja ya satriyaning negari tetuwangganing kaprajan wonten laladan Pagersari. Bapa pangarsa praja saha sedaya nayakanipun langkung-langkung ingkang asta padukuhan ing laladan Tesih. Panjenengan sedaya mugi saged hangayomi lan hangayemi dhateng kaula dasihipun. Konjuk katur dhateng paniti laksana pagelaran seni ing dalu menika ingkang satuhu bagya lan mulya. Bare ageng dulur kinasih sangging Wahyu Turangga Jati ingkang sedaya tansah memardi mardawaning budaya luhung ingkang satuhu cinaket ing manah. Mboten katalumpen dumateng para rawuh sedaya pamirsa ingkang satuhu cinaket ing manah ingkang kula tresnani. Muji syukur konjuk sahadap sepapataning Gusti Kang Maha Kawasa. Awit jih nugrahaning Gusti ingkang arupi bagas saha waras. Satemah dalu menika kula sakanca saged sowan ngabiyantara wonten ngarsa Jangatika Sama nderek nuhoni pamundutan saking bara ageng paniti laksana pagelaran seni langkung-langkung saking paguyuban seni Kuda Kepang Wahyu Turangga Jati. Mugi-mugi kanthi adicara ing dalu menika kita sedaya antukipun duduh mekar ngrembakakaken budaya Jawa sageta lestantun ing saklama-lama langkung-langkung antukipun mangun bebrayan saged raket antukipun pasedherekan. Boten namung saking keluarga ageng Wahyu Cipta Budaya ingkang mijil saking Sengganen Campursari Ngadreja nglenggono jejering titah jalma ingkang boten sampurna. Temtunipun ing mangke antukipun ngaturaken panglipur Purwamadya dumugi wusana kathah kekirangan kathah kalepatan nyun agunging sih samudra ing pangaksama. Boten namung katur dhateng sangiring para rawuh para pamirsa budaya nderekaken sugeng hamirsani ngantos paripurna.
Panjaran Sari arum arum burat wangi lir Panjaran Sari lintang kembange tawang dedenge wulan kekalang kerlap kerlip kaya sutya gugah pronto asmara dasar angin gawa wangi puspa andutut rasa arum arum burat wangi lir Panjaran Sari arum arum burat wangi lir Panjaran Sari WCP lintang kembange tawang nedenge wulan kekalam kerlap kerlip kaya sutya gugah pronto asmara dasar angin gawa wangi puspa andutut rasa arum arum burat wangi lir Panjaran Sari arum arum burat wangi lir Panjaran Sari kembange tawang dedenge wulan kekalang kerlap kerlip kaya sutya gugah pronto asmara dasar angin gawa wangi puspa andutut rasa arum arum burat wangi lir Panjaran Sari
rawunya sang supa manggala kang hangasta sekar dwi warna hang awiwiti paraga kang makarya sesanti kang kunjuk ring Gusti rahayu rahayu sagung dumadi rahayu kang mirsani rahayu kang Wahyu Cipta Budaya. Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika oinil holki kulibi Maulaya sholli wa sallim iman abada alal habibika khairil khalqi kullihim bin la ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'il Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'il Amin Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika oiril holbi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim
Sebelumnya mohon maaf kami sampaikan kepada semua pengunjung sebelum penonton belum bisa kondusif dari kami belum bisa melanjutkan karena ini juga merupakan himbauan dari Polres Temanggung nanti konsekuensinya yang kena dari Wahyu Cipto Budoyo juga. Teman-teman panitia udah bisa ACC untuk teman-teman dari Teseh Pagersari sanggup damai la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'i'an. Unine kecut Kiai Samadiman Raton Dobro Konco Wahyu Cipto Budoyo Sidro Siyoga Makaryo Budal
toake. Yo tamu sisa yo, tamu. Pokoknya ada damai pora. Damai pora. Sama ngutali udut. Apa tak jajari tanek iki. Oh dari, ada damai pora. Ada damai pora. Wes seret leboke polisi, gejonan ke tentara wes, kono malah ngatemi cekel, buka kene panggung, cekel. Cekel, kene cekel. Cekel. Jidor kira damai apa ora gelut? Nek damai wis, ya. Tamu gorene sing gawe rusuh, tukangke panggung gorene. Ya damai ya. Oke. Yo. Ora, sing kene wong Basari ora damai apa ora gelut? Gelut apa damai? Sekali ana gelut, cekel dugare panggung gesok bareng-bareng. Oke? Ho ora? Tanggung jawab nyong. Nek nang kene, iki tanggung jawab main meneh. Nek nang kono ora bubar. Pokoke arek lanjut, WCB lanjut, nek arek gelut WCB bubar. Gelut ora? Tak cekel. Kono wong gelut, cekel geser nang ndur panggung. Oke? Mulane Jo, tak dimulai ya. Gesok bareng-bareng. Jo, tak mulai. Engko nek ana sing gelut, gesok bareng-bareng gore ke panggung. Oke toh? Oke, Bro. Jo Mas, tarik. Panitia utama sopo? Nggih. Tak lanjut. Nggih. Mangke kula sing tanggung jawab. Iya. Berdamai WCB lanjut, angger gelut WCB tak dindak. Arek gelut apa lanjut? Engko janji ana sing gelut, gejok nang ndoro panggung bareng-bareng. Oke ora? Oke toh? Mangke nek ente sing gelut nggih. Kula lagi. Nggih, tak gunake. Tetep tak mboten tak lanjut tak. Sementing ngene Mas. Samang merasa mikir masalah iki. Woi, sapa sing gelut? Cekel gesok rene. Sapa sing gelut? Cekel gesok rene. Ora. Ana sing gelut cekel gesok rene. Goblok. Ora, pokoke jidor.
iki anggar ana sing gelut WCB tak ditutup. Sesuk bareng-bareng to? Oke. Ana sing gelut seret bareng munggah gesok bareng. Hok ora? Oke to? Oke. Lanjut ora? Ini kalau kejadian ini sekali lagi mau turun. Oh turun tak? Ya. Ini tak omong. Pokoknya anggar iki ana sing gelut, WCB tak tutup, ngesuk ora nanggap nang teseh. Mana ya? Oke. Yo. Iki anggar gelut sekali musik kok gelut. Kalau tak medul-medul. Ki tanduran kan uwong. Aja dipateni. Bangsere metu kabeh, tak tutup. Oke? Ya. Oke ya. Tak lanjut WCB ya. Ojo. Tak tutup. WCB tak tutup. Medun. WCB tak tutup. Ora rasa gelut. Kene iki golek kesenengan lho. Ora golek keributan. Kene golek kesenengan, ora golek keributan. WCB tak tutup. Nek sama anteng WCB tak lanjut, nek sama orang anteng tak tutup. Iya, nyegenak kono sama wong kene. Menghormati kae wong Adirjo ado teka teseh. Gerak ngebigo wong teseh. Siap mulai. Nek ana gelut, stop, rampung. Deal. Salam damai Pak Kirsari. Mulai Pak. Langsung main. Si, Mas, moto sekalian ya Mas, munggah. Arak sambutan nanti. Sambutannya ora salah apa ora iki Mas foto kae. Oh, telepon. Ribuan iki. Oke, ngeten. Niki saiki WCB delegasi kok gelut medun ora salah. Ora salah lagi. Niki kula pun pedoman kali pengurus. Ki bisa meneh ibaratnya WCB lekas ngegawe keributan tak tutup. Ora bakalan tanggal nanti saya maneh. Arek damai Pak ndelok WCB.
Yo, hati-hati ya. Oke. Klono Siwandono Raja Muda ing kono Raka Siyaka ing yuda lawan Raja Raisina ngasta pusakane baca siapa suka boleh ikut, bawa gitar, keroncong, biol, jangan lupa minum anggur, Tanjung Perak, tepi laut. Kamulyan jati iku wujud tentreming ati, tutup pondok, tutup kepyaring donya, ananging karana cedhak kang kawasa. Sikro budal ya, Cok.
Rama Bathara. Wah. Oh, Sadya lampahing tumuju pralaya papati wis magati Widya Mlaya. yuk. Ha ha oh ha ho a ho a ho a ha oh ha ho a ho a op a boy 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 op Kidul kae opo manuk kala dewa pakanane opo onde dawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayem tentrem uga mulya kidul kae opo manuk kala dewa pakanane opo onde dawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayem tentrem uga mulya Lumaksana pagita-gita sentak yo, Cok. Sikro matuk aji pamlik jumleret saking Dirgantara. Ayo le. Wah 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 Sentajo cuma bareng lap lintang kembar pepasan manuk rancangan. Sentakan eso ora popo boy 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 op asolo ho aha e wi ba wi ba wi
Papatono Pangeran Suntil Laksono Pangeran di paring sandang paring pangan paring welas kawulan Papatono Pangeran Suntil Laksono Papatono Pangeran Suntil Laksono Pangeran di paring sandang paring pangan paring welas kawulan Ceritane wayang Jawi ing praja Ngalengka diraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cancut tumandang ngalingka wis dadi awu kobong gedhe jroning praja Wahyu Cipta Budaya Lir Kadya Dharma Leksa ayo budal so hoa hoa oha tani wayang ramayana ing nara ngalingka diraja ratu putra Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si gedhe putih doang tamat Sinta tidak boleh konangan Indrajit lan Pati
pamlik jumleret saking dirgantara Janji lunga mung sedelo cari sewulan ra ono pamit mun nalika smono ning stasiun balapan Solo cari lunga mung sedelo malah tanpa kirim marto lali opo pancen lali yen eling mbok enggal bali dada sayang selamat jalan janji ngomong sedelo cari sewulan ra ono pamit mun nalika smono ning stasiun balapan Solo. Hey ha hey hey ha hey wong glithak tabuk kendang sentaka esok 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 ora ngopo ayo maju dening aku tono kabeh toyo kasektenmu wong glithak cokot ulo sentak so esok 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 abis seko beseko esok esok ora popo ayo amuk Suramrata Jayabrata ayo imbang podo-podo
busrahino pang busrahino srenging ini muncul sunar sumumburat pang busrahino busrahino srenging ini muncul sunar sumumburat titit duit rame swara oceh-ocehan pang busrahino srenging ini muncul sunar sumumburat pang busrahino srenging ini muncul sunar sumumburat titit duit rame swara oceh-ocehan pang busrahino srenging ini muncul sunar sumumburat pang busrahino srenging ini muncul sunar sumumburat pang busrahino srenging ini muncul sunar sumumburat. lakane lelewo sarwa
Yo kamuko pasmo ketaman kumpuring kali pasrah bawah saya hilang saya neng mati
ayune padha sandang gawe rawe rantas malang putus zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir negarane zaman wis akhir bonggone akalin jungkir negarane zaman wis akhir dunyane sungsang makmu mikir imami ilang zaman wis akhir dunyane sungsang makmume kintir imame ilang zaman wis akhir langite kafir uripe zaman wis akhir langite padha atine kafir uripe zaman wis akhir banjire pandang sing buri mungkir sing arep zaman wis akhir banjire pandang sing buri mungkir sing arep sluku badoke hilailo si Rama menyang Solo lek olehe payung centit lulupa wong mati ora yen upah meten bocah yen urip golekno duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam cukup pato ilailo si Romo menyang Solo le oleh payung mudo jerdit lulupa wong mati ora upayen upah medeni bocah yen urip golekno duwe
sluku patok patok ela elo si romo menyang solo le oleh payung kudu cantik lolo lupa wong mati ora upayan medeni bocah yen urip golek no duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam sluku patok patok ilailo si romo menyang solo le oleh payung kudu cantik lolo lupa wong mati ora upayan medeni bocah yen urip golek no duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok patok ilailo si romo menyang solo le oleh payung kudu cantik lolo lupa wong mati ora upayan medeni bocah yen urip golek no duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok patok ilailo si romo menyang solo le oleh payung kudu cantik lolo lupa wong mati ora upayan medeni bocah yen urip golek no duit. Tak lilo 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 ledo cuman ojo pirangi anakku sing bagus rupane yen nangis tak ilang bagus Eling sira menungso caler estri enom lan tuwa saben dina padha elinga kapan-kapan nampa timbalane kang maha suci gelem bakal mati isalinde penganggon putih yen wis budal ra iso pulih. Kekirangan kalepatan saking warga Ageng Wahyu Cipta Budaya Nyun Agung ing Samudra Pangaksomo terasan nyun pamit nyun tambahing donga pangestu saking sedaya para rawuh sepuh bini sepuh warga Ageng wonten tesih Pagersari mugi lampah kula sak kanca manggih kawilujengan karahayan ngantos dumugi rombok kula piyambak-piyambak kapungkasan kanthi manjal maning Santi Jaya Jaya Wijayanti wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.